Tirta Miharja. Epok
epak epok sapone wadah pangaron menang satene atine para balera caca sayur pakai lembayo sapone setiane kelakon ya raja mau jamu nek godhong kuniran ya wis meniman wasa ceke wasa ceke wong lanang apa sangkane tanbale mulon kapan setiane kelakon ya kasore janara kasore wong barang gawe karane ayo bangun negarane ya titenono kabeh kalawan kang wis tinulis janggut kaku wonge karya rajine waradaya setiane kelakon ya pangling wonge ora pangling suwarane foto korokon kasane ya sokrat mantara jalolang ciut godhonge iris-iris lakone kang wis tinulis ya wis meniman wasa ceke wasa ceke wong lanang apa sangkane jamu nek godhong kuniran ya wis tike montara nalikane tampe wawu jamu nek godhong kuniran ya wis lemot cingkrang maroto sapane karan kapan sediane kelakon ya wis timun tiris-iris lakone kang wis tinulis beli esot kapanane katamu pada dhewek ayo bangun negarane ya esot Soling toya lodong aling jenangking sediane kelakon kok asik kok aja sing nyambung paksanen Kanta Leksana ana lesana bae timun sigarane
ayo bangun negara jos ya asik menengan wis cemplungan Jendela kono sakola pacaran Sedane kelakon Jadi ibu lang Meneh mature wolong Tandurane wong bacate Meneh kate ngaren Kate ngaren wong pantes kasetakane sejane kelakon ya tandurane wong bacate meniman musajake musajake wong lanang apot sangkane kelakon ya sabu papan kaya wolan senang kataran kaya wolan senang kataran menembus kate ngarene kate ngarene wong bagus kasetakane mun deres lakon ingkang wis tinulis ya ora senang mundur bae ora senang mundur bae ramah meniman kacang oyo aja ngoyo temeles tare wis ada putuku rukun kancane ya Jono Menang soten atine pola balera
Hus. Suket rat-rat jalola godhong oh kelingan setan mau ae oh ae oh cha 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 bayo pae rasane ala wucu wong ala tambah foto ja ae ho ha sos Jono Bisa sekali kedung cerah penyu milih Jos teman Iya Iya teman ayo kang milih Priwen Jon Jos suling toya lodong aling cinang gengan wakun kayu cepone wadah pengaruh Bocah manis